Ragil kuning, ragil kuning. Kowe kok ra ketok-ketok nyang ngendi to Cahayu? Aku rindu lo cah manis, cah manis. Sing nandur pari kuwi sapa, Dek? Ragil kuning. Kuwi sing nandur aku, Cahayu. Kowe arep mo? Yen arep main kabeh. Yukun yang gelem, karo aku rinan, mekenal. Kemang-kemang, Entet, aku mau takon wae kok. Entet. Waduh, mateng aku. Rangil kuning, kowe yang nyelok-nyelok jenengku, rasanya hatiku maknyus, maknyus. Hanya nying, kaya wong enok bunutan kaya. Sing nandur jagung gede-gede kae sapa, Dek? Sing nandur aku yo kok minjir iluk-iluk terus sajak-sajaknya ada rasai. Sing nantur timun belenek-belenek kui sapon, Dek? Sing nantur aku yo. Aduh yung. Kowe apa rito kelem tenan tau? Sing nandur kacang tuwa-tuwa kuwi sapa, Dek? Mbutnyah kok tenikis. Dikandani aku ya aku. Orang Rangil Kuning. Kowe kelem orang lah deni aku. Sak cum-cuman wae. Ambo lem. Mumpung aku ini kelem lho, Cahayu. Yang aku mah, ngocor kowe. Yang kowe mah, laraiku arep tak dileke ngendi coba. Ya salah nak kono wae to, Entet. Apa soal bodo? Yang bodo, aku suke. Apa soal duit? Yang duit, nganti nyamun apa kalau? Yang duit entek. Nunggu lho. Kemang-kemang, Entet. Aku mau takon wae kok. Si Entet
Oh,
Oh, yes.
opo, eneng opo.